kaki-kaki pangan sego sambel sawarke tetep tak pangan senajan pedes rasane rada gasik pedes cangkem nganti klebes jangan arep angkat kata ufo soteles jauh sudah keciris kawadu wacanku wacan mulus wah iki piye le wacanku kanane tadi koyong ini panyum layung layu turun golek WC sing cerah kene wis ketemu nanging ora ono lawange wah diloko kepesane panyu tadi ngampet layu cincin karo nyekeli jadet panyu langsung jucu neng WC ne kan selamat sing jelas cerita reket ambune mampu banget masalah WC ne ora tau dirawat sing penting panyu wis iso buang kanan wah wis kelegan awaku amarga wis metu metune ora sithik awaku nganti kuru.